lanangnya siapa? Slamet. Iki selamat donya akhirat iki. Nah iki Pinsta Feliana Jondra. Jonggrang. Oh Jondra, lek lanange Arif. Arif sapa jenenge Arif? Nah ini Sablah Elsie. Elsie. Terus jeneng lanange Sony. Sony. Oh ya cik api iki cik tertolong iki. Ini Trio Angga Telining Tias. trio kok iso trio lho wong siji lho awake. Jeneng lanange sapa? Agus. Gus sapa sing jenenge Agus ning kene Agus. Ayo. Sing jenenge Agus digratisi karo iki. Agustus soalnya iki. Ini namanya siapa Bunda? Intan Laura Alamanda. Kemayune. Lah jeneng lanange? Kasdi. Kasdi. Kapien kapien. Nah iki kaya anu iki, kaya Raminten. Kaya Waljinah jare. Nah, iki asli ya. Asli gombal. Asli gombal. Namanya siapa cantik? Saya Jeksi Solarina. Kalau nama lakinya? Parjo. Iki. Nur Siti Husnul Khotimah. Ya Allah, Husnul Khotimah iki lho. Ya Allah. Banci kok enek Husnul Khotimah iki lho ya ono ya. Ya apa gak Sakinah Mawaddah Warahmah. Panggilannya siapa? Parti Lecing. Lah iki. Naira Filansia Stefani, kakak. Stefani padha karo jenenge koncoku. Maaf ya aku memegang ini. Oh sisi urung oh ya. Terus nama lakinya siapa? Nama laki KTP Selamat. Yang jenenge Slamet tok anak loro. Loro. Ora ndek pendirian iki mesti. Molo-molo. Lah ini dhisik sapa jane? Apa. Lah iki lho antara kebo karo kebo terus sing melerai semut iki terus apa kemblekan aku bingung. Iki sapa jenenge? Nadia Abela. Kok mirip Hani ya aja. Siapa? Nadia Abela. Nadia Abela. Nama lakinya? Purwanto. Upur lagi. Upur. Nek iki runge Mbak Ngirmen iki. Mau. Mbak Bu. Mbak Bu ini ya. Oh, aku ini. Oh, aku ini. Oh, aku ini. Umbing. Menek mie. Numing. Oh, numing. Nama lakinya? Memet. Kok gak sumbing? Nek sumbing apa? Mau. Niken, isih siji. Di. Lor dhewe. Oh iya, iki lah. namanya siapa sis? Ayu Ndresebumi. Terus nama lakinya siapa sis? Nama lakinya Hermanto. Lah ini kalau nggak pakai gelungan sendiri kenapa? Ndresebumi. Antasen ambles bumi ya iki. Ayo semuanya joget ya. Jogetnya sampai bawah ya. Iso ya. Oke, Mas kendangannya Mas. Kendangannya Mas. Sampai bawah ya. Ayo. Ayo. Sampai bawah. Terus. Sing kene iki lho apik lah sing tuwek-tuwek iki lho rumah saku kok. Ngene tok iki apa iki? Asam urat. Oh, asam. Gila. Sing gede
depa ngapuramu Kang Mas papejanku sejengkang hatiku sambungku mong wanci telu rupi tasaremu kalawan garwamu Kang Mas Kang Mrah titisake ngrupi tasarene api pirantine tanana ingkang nyaruwe yamong akibate aku mong bayangke remo ing atiku iki yen banjur ngilingi baca telu iki omotanan sita kati cahalata kanti dikapata mati Minda kaya yen to sita urip lan andika mesti bagya malaya jar lair putri Sulistya teras bisa nyuwara tika kawesana sing gedhe pa ngapuramu Kang Mas papejanku sejengkang hatiku sambungku mong wanci telu rupi tasaremu kalawan garwamu Kang Mas Kang Mrah titisake rapi tasarene api pirantine
niku ning griyane Bapak Sadino. Oh, siap-siap. Matur sembah nuwun kagem Bapak Sadino sampun nimbali kula niken salindri kalian karawitan Cindil Laras. Iya, jenenge Cindil Laras iki kaya tikus lho, anake tikus kae jenenge Cindil ae. Heeh. Lah iya kan bener Cindil Laras. Nek gak nganggo L. Lah kan ana ele kae. Cindil Aras ngono. Iya. Ini mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mas Arianto Nur Cahyo dan Mbak Lia Saputri. Iya. Eskep. Apa kuwi? Eskep apa? Sarjana keperawatan. Oh, sarjana keperawatan ki dadi eskep ngono ya. Nggih, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga berbahagia selalu. Amin. Wis ora usah kakean caturan langsung wae ya. Lah libur ya. Ayo, apa ya enake lagune? Lah Sing monggo. halus-halus riyen ae. Nggih. Mbak Eka, Ya, ayo karo jumeneng. aja wi keri wi. Oh keri wae. Iya, heeh. Mbokku keri-kerian. Wes. Ya, sambung wanci dalu mawon langsung. Monggo. Ndak usah bobo. Iki engko tamu gen pirsa sliramu karo mlaku-mlaku rono ya itu. Ya. Oh iya gampang monggo. Lek enek sing nyawer aku engko mlaku rono. Pak Bupati Sepuh, Pak PJ Bupati Rawu. Nah, berarti Nah. kudu ning kene Iya. dhisik. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas papejanku sejengkang hatiku sambungku mung wanci dalu rupi dasaremu kalawan garwamu Kang Mas Kang Mra titisake ngrupi dasarene api pirantine tanana ingkang ngaruwe yamong akibate aku mong bayangke ramo ing atiku iki yen banjur ngilingi baca telu iki omotanan sita tapi jahalata kanti dikapada mati Minda kaya yen to sita urip lan
sudah. Kampungan Cidalu. Iya. Mbok bilih Pak Sadino badhe kepareng ngersakaken Tadi lagu. ibunya sudah request lagu Selendang Biru. Selendang Biru. Nah. Ya tapi kan wis digekeri-kerian, soalnya Iya. lagunya berbau hot. Oh, siap. Kalau bapaknya nyuwun napa, Pak? Napa, Pak? Atiku Atiku lega, lega. atiku lega ki piye? Waduh, ra ngerih aku. Aku gak ngerti aku lagune. Liyane bae. Napa, Pak, lintune, Pak? Napa, Bu? Napa, Pak? Dumes. Berarti ku lega langsung dumes toh, Pak. Ini Aku- kedua temanten mau request lagu apa? Apa? Sigar. Iya, Sing sigar sigar. apa nih, Mbak? Ya gone mantene. Arti sigar kok Jare bigu. jare mamine engko bengi mantene sing wedok disigar. Oh, engko bigu. Bego ya apa? Bigu iki Pak Sadino kan usahane alat berat bigu. Oh, Kerok. Keruk lemah. Heeh. Sekop to. Ya nek sekopi cilik, nek bigu ki gedhe, ya. Oh, Mbak disekop-sekop. Aku ndak paham nih. Masnya napa, Mas? Napa, Mas? Oh, lagu derek, mboten nenten, Mas. Ibu napa, Bu? Napa? Lagu Padang. Oh,